aku pengen ngomongne masalah AI. Soale kabeh-kabeh ngomongne AI iki aku rumangsa duwe tugas negara iki ngecepret tentang masalah AI. Tonggo kiwa tengenku kanca-kancaku ya, baik guru, ibu rumah tangga, siswa sekolah, tambal ban, petani, apahe kok ya ngomongne AI, ngono lho. Moko HP, ya yes, mesthine ngerti titilah tentang AI iki. Misale iki gambar lucu-lucuan ngono, utawa gawe tugas PR dan sebagainya ngono. Dadi ngene ya, aku ngkai okay, penjelasan sing singkat dan padat jadi AI ki ora atuh teko kalkulator iya AI ku kalkulator ya? tapi ana tapi ini nanti kalkulator yen mesin hitung ada dhewe pengin ngitung angka-angka ngono misale RP jumlah ini 1 miliar dibagi karo tengah ditambah swidak anjaran, pangkat 7 pitet sama dengan kok metu hasilnya sak tek sak ngono nah ini AI ki ya padha karo ngono kuwi cuma ada iki duduk mesin hitung tapi mesin kacor mesin sing iso ngomong alias kalkulator sing iso ngomong loh kok iso bi loh maksudmu kok AI kok kalkulator ya padahal secara harfiah itu tidak cuma mesin dua-duanya cuma mesin ngono loh jadi misalnya kalkulator iki ya sampean ngetik siji tambah siji kok sama dengan luru ngono kan nanti like, AI iki nambahi kok like, siji tambah siji sama dengan luru tapi mantane ini sampean kok siji tambah siji saya kira sepapat ngono <laughs> oh coba per memang AI iki sok anu nih So nyaut sireg guyon tapi asine dek iki ra pati ngerti apa sing dimaksud neme pantes sing ngomong ngono. Nek nah, pedani ambek kalkulator apa? Lah nek kalkulator kuwi iso digaeni dinding sekolah ning pasar ngono kae ya. Nek nah, AI iki butuh internet ngono lho. Nek internet jek ya mati wis. Terus terus sampean protes kok iso lho AI iki kalkulator wong takjak ngobrol ya nyambung, takjak curhat ya ngekei solusi, tak kongkon garapne apa ya sacet-sacet. akan iso dadi pacar virtual ne iso ya wong e jene jomblo iki kan ya iso memang soalnya memang si AI kuwi padha karo mesin pencari memang ya padha karo Mbah Google lho ngene aku mbiyen tau arep nek kebutuhan terus takon undang-undang-undang ngene-ngene piye terus tak Google terus metu to hasil di, di search ngono bae Google iki ka PDF-e wah akeh nah, ngono pirangatus lembar ngono halaman tak woco sampe kiu sampe kesel ya wis ngono Nah, saplok usum AI iki aku padha ya tak ketik nih. terus karo AI diproses ngono. Tak engetni jawaban ngene. Ya iki menurut undang-undang iki ngene gini, -gini sampai iso ngene-ngene ngene lah dikek jawaban to the point. Ora jawaban sing rupa PDF koyok simbah Google kuwi. Nah, iki witane Pak Google karo Pak AI. Pakde opo sik tulen ya soal e sik enom. Adik lah ya adik AI iki. Soale AI memang duwe linuwih yaiku pinter ngomong. Ketoke pinter ngomong. Ngono lho ya. Ya ora cuma pinter ngomong tok, wong ini grup ku WA iki isine kanca-kanca sing rada sodron iki ya. enek kancane duwe foto api pemandangan yang pantai wapi ngono. Gitu. Terus di edit ngene AI kon ngubah pemandangan ini dadi ning jero loh. ngono. kira di upload ngene grup WA terus ngakak-ngakak ngono. Ya ora apa-apa, pokoke ora digawe kejahatan lah ya. Ya ngono kejahatan, gawe kanca kejahatan yang bersifat mempererat persaudaraan. Tayo. Ya wes intinya pembukaan nih ngono. Aku kakek ngomong pembukaan nih, kakek kuyon soalnya isu sih. Tas tadi kopi Lampung ini tas tadi kirim ambek adikku. Ngono terus ya tak cerita nih apa AI gue, ya AI gue artificial intelligence, kecerdasan buatan. Ya buatan, saat turunnya orangnya enak keras kecerdasan. kecerdasan ini enaknya ya neng ini menungso lan kewan-kewan sing ya menunjukkan kecerdasan gue. Nah ini buatan, buatan ini menungso, artificial artinya yo buatan. Wow. Nah, alaté apa? Alaté komputer. Nah, merga adé saiki urip ning jaman sing lumayan maju lah ya. Tadi kendala teknis sing biyen eneké saiki wis isa teratasi misalkan masalah penyimpanan data atau hardisk ya iki yo mas yo hardisk cuwileno tapi memorine isine pirang tera byte utawa petabyte ngono. Iki lek adé isa gawe hardisk sing pira-pira jumlahé saaja balakat abuh ngono isa ya. Terus internet ya wis banter saiki, lancar lu ngono pengen peng 5G, 6G embolah. Nah, terus memori yo ya, wis banter, cloud yo wis banter. Pokoknya eh, serba enak lah saiki ning ini, ini dulunya iki secara ilmu komputer ini sangat tinggi sekali saiki pencapaian manusia. Nah, mergo kuwi ade saiki iso ngupakara komputer ya, supaya ya yang duwe sumber daya lah sing besar. Uh, ben komputer iki iso kayak manfaat sing lebih gede bagi manusia. Nah, iki e, menggabungkan ilmu lintas jurusan, dadi ilmu komputer karo ilmu biologi gitu, ketemu, khususnya ilmu tentang neuro science, neuro otak kana lho ya, neurokin ngono lek mumet otak sampe ilmu. Anu, ngerti carane menungso ketika sik cilik belajar iku carane piye. Nah, secara ilmu ke keotakan opo kok otak secara ilmu saraf saraf otak ngono dan secara manusia belajar ngono kuwi ditemokne polane tipake menungso iki belajar ngomong belajar jalan iku ngene nah teknik iki diterapkan ngene dunia komputer komputer iki digawe awak berupa memori berupa prosesor sing gawae sing ora terbatas ya terbatas tapi aku lebay nge -nge -nge. tapi memang anu kok misalkan enek perusahaan AI misalnya misale Nah, dia ini membangun peralatan sing powerful ngono ya. Pabrik E dhewe iki gedene sak RT luweh ya rek ya. Sak desa gedene. Kayak butuh listrik iki sak kutho, sak kutho blitare disedot gawe nyauri pertanyaanmu ae sik kurang rasa-rasane. Makane maksudnya kita ketoke eh, canggih ngono tapi ya enek kelemane ya iku mangan mangan daya sing akeh ngono. Terus kemudian diterapkanlah ilmu-ilmu cara belajar yang biasanya dilakukan oleh otak manusia kepada komputer. Nah, cara ini biye komputerku diuripi terus disambungkan online sampai internet jadi komputer iku kok bayi ini terus dunia luar luargue internet jadi iki mangan tekok informasi yang ada di internet Nah intinya dia itu kan -kan belajar bahasa, rek ya. Kon belajar bahasa bahasa apa itu masalah bahasa ini bahasa apa bahasa Indonesia bisa coba enggak. Tapi mempelajari pola-pola ini dan sebagainya. Kan karena komputer ini kan iso kerja 24 jam, orang leren, orang kesel, orang nek kita bosen ngantuk. Sementara ada turu dolanan karambol dan sebagainya, dia belajar terus. Makanya kemampuannya cepet, ya. Jadi dia belajar large language model apa gue. Ya. Istilahnya di dalam otaknya ini mempelajari kata-kata, terus membuat prediksi, membuat prediksi prediksi ya, maksudnya katakanlah enak kata selamat ngono belajar teko internet ya selamatin burine paling selamat makan selamat tidur selamat kita kayak aku ini ki, dan sebagainya terus nggak terus ini, nih kalimat berikutnya apa kalimat berikutnya apa Suwi isu terlatih uang ngomong ini misalkan ada menungso yang ngomong ini ngini, ngini, kok tadi ini kalimat ini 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 situasi ini ini kok kalimat ini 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 tadi ini kayak ngono ya, dengan belajar yang intensif mempelajari conversation uh, conversation akhirnya sui -sui, dhe'e terateh malah kaya iso ngomong ya. Semakin belajar sing dicapai semakin akurat atau semakin presisi carane ngomong. Ngono. Nang kene versi-versi kaya ChatGPT saiki versi 5. Biyen melewati versi 1, 2, ne sing rata hahok ngono, rata goblok, nanging saiki suwi-suwi tambah pinter ngono. Enek gro keneh sembarang kalir lah, ya. Nah, ngono kuwi. Dadi intine iki mesin sing belajar menguasai bahasa, ya. Semakin dhe'e belajar semakin dhe'e presisi ngomongi. alias kalimatnya itu tertoto api terus deh koyo ngerti konteks nggak ngerti ngomongnya arah neng di terus kayak e, ngomongnya piye terus kayak bahasa ini sih dipakai piye ya kan di internet banyak sekali toh bisa isom bahasa formal isom ini bahasa gaul dan sebagainya mereka ini perusahaan ya perusahaan ini yang kayak iya ya rambu-rambu weh ai we kudu belajar sing api-api terutama apa macam bahas politik. Politik iki sejujur ana mu, AI ngono. Latine lek awake dhewe gawe ChatGPT ngono takon ana masalah pilkada opo-opo lek dhek ora gelem jawab. Tenan iki ngono. Terus, oh. dadi AI iki cuma kuwi. Intine apa? Mesin sing belajar bahasa. Masalah dhek iso gawe gambar, iso gawe video. Kuwi adalah kemampuan tambahan. Intine ketika sebuah mesin dikokokno belajar kok internet bla, internete nek ko ape. ulai menungso iki lek sing diupload ning internet kuwi AI mesti ngerti ya. Makane kuwi lek dikongkon gawe sesuatu sing ning internet rene iki AI ora iso. lo misale kapan kaya ene kon gawe gambar neroko hari pertama di neroko, kuwi mergo ene referensi ene wong sing mungkin gawe anu lah apa komik-komik neroko dan sebagainya akhirnya digaekne ambe AI. Masalah kuwi bener apa ora kan ya rasa dikonfirmasi soal ora ene sing tau ning neraka terus balik nyeritane. Nah ngono kuwi ya dene AI iki ora iso pinter kuwi ya mungkin memang anek uh, maring ini perkembangan ini kuantum komputer tiga nih AI naik baru iso mungkin sesuatu yang belum ada di internet de -e mereka yasa atau membuat model perkiraan ngono iso. Untuk saat ini AI cuma mesin, mesin sing pinter ngomong. Masalah dek -e engko iso duwe kesadaran diri, <tuh tersenang> self awareness. <tuh tersenang> Iya mbo ya Kayak film-film fiksi ngono kayak aku percaya enek kemungkinan kuwi Soalnya saben rong tahun ini Perkembangan teknologi gitu, Terutama teknologi komputer Mesti dua kali lipat dari rong tahun ke bengker Nah dalam hal AI Koyok-koyok malah ngelui Orang sampai rong tahun wis Sakabih perusahaan ini berlomba-lomba Ngetok ini produk yang luwe canggih ketimbang kompetitor ngono. Jadi iso anak suatu titik di mana AI ini sangat pintar banget Dan di luar kontrol iso tadi ngene film Terminator ngono kae makane durung terjadi sampeyan ngene AI ngomongo matur suwun nek mari dikei jawab guyon <laughs> ya wis Ya ngono ya lur, jadi sebagai penutup aku memang dari awal nggak istilah kalkulator itu memang menekankan bahwa AI kuwi sak pinter-pintere iku cuma mesin, cuma alat bantu sing membantu ke masalah ya dewi ngono ya. Dia memang pinter ya dalam hal sintak atau menata kata-kata memilih dari pembenaran kata cek di itu penak dan sebagainya itu memang pinter bahkan ya lebih pintar timbang aku dulu naya aku pengpiron no, mau kami sosolan no. nah, cuma untuk masalah dia memahami arti atau semantiknya itu masalah yang berbeda sama sekali sampai dia ngerti arti ini berarti kui adalah hal yang sangat luar biasa berarti dia memiliki ego atau memiliki kesadaran itu tuh artificial intelligence mana eh, tapi artificial live. Wah, kayak aku kayak ngomong ngeden ngeden ini. Jadi ngono ya. Untuk saat ini uh, kayak eh bakal ya aku terus ngomong masalah AI karena ini menarik ya. Tadi ini kayak enak gelombang tren sing sangat menderu deru sing gak iso dihindari. Nah dia sebagai Wong Jawa atau penutur poso Jawa ini itu sampai uh, kekurangan literasi ya kalo informasi kayak ingin ini ya aku ya. <laughs> ngono terus uh, menurut sampean ini penjelasanku cukup gelatrah apa cukup jelas? silahkan tinggalkan komentar dan aku dengan senang hati akan balik maneh siaran maneh wis pokoke ngono sampai ketemu lagi rahayu